jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali neng Semarang klinciku wis ana kandhang ayo jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali nang Semarang klinciku wis ana akhirnya maju juga. Monggo Pak, ngersaken menapa malih? Sampun ngersaken kelinci ucul mawon. Lah dadak repot-repot. Lah. Repot rasa. Dalem. Oh, tepangan no asmanipun sinten? Mbah Sumo. Mbah Sumo. Mbah Sumo Mbah matur Sumo. sembah nuwun nggih. Wis priyayine ganteng lomo. Ya ampun. Daleme pundi Mbah Sumo? Daleme pundi? Nggih jenengan ganteng dhewe. Nggih. Iya. Nggih. Jenengan daleme pundi? Mriki mawon. Mriki mawon. Kula mengke tak mampir nek nu. Lah no. Heeh, ya. Mbah Sumo lah. Kandhane. Lah terus mau ucul ngono kuwi? Ya ora apa-apa ya Mbah ya. Enggak apa-apa ya. Ora apa-apa. Pripun? Oh, ngeten. Kon balik nang kandange, Mak. Nggih, lah. Mangan nangka dicampur tempe, Mbah Sumo sing bagus dhewe. Ngono. Nggih. Ben. Dhewe ngono jare kok. Nggih, jenengan niku bagus dhewe. Pun sunat dereng, Mbah. Alah kaya ngono mbok teko. Lah kok mbok ya menawa nanggap deksa ya, Mbah. Wis to, Mas. Nggih, Mbah nggih. Engko nek sunat neh. Lah jebulane sebagai panuwun setengah tembang sampun ngatur Mbah Sumo Kim Cilucul sampun nggih. Kelinci ucul.